sembilan ahli nujum. Hatta ala lali sehingga diucapakan ingatas Allah yudah riju kang lebakan sopa lali al-Qur'ata ing undian ngala aku fisawa diati ingatasnya piro-piro epe-epe wong alasan fisawa riikturuti ing dalam piro-piro jalan merusak piro-piro jalan wal hikmatu tikaan jeneng hikmah yalati yaiku perkara asna kang alam sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla alaihi ing atas hikmah apala mongko dosa kalu taala yuktil hikmata yasa wa may yuktil hikmata faqad utiya khairan katsira yukti maring sapa Allah hikmata ing hikmah man ing wong yasa ngrasakake sapa Allah iman pamaliti sapa iku yukta den paring sapa man al hikmata ing hikmah nakut putih yang ada teman-teman yang paling sopaman khairan itu bagusan kasiran kamar kondokannya Nabi SAW kalimatun minal hikmah ya ta'alam harrojur khairun lagu minal dunia wa mafiha indahu kalimatun utisa kalimah minal hikmah disaking hikmah itu bijaksanaan ya ta'alam harkam dibinau in kalimah sopa rojur wa anam itu khairun lebih bagus lahu kaki rojul minat dunia tenimbang dunia wa malan barang biakan dalam dunia panggur mongko ningalono siro panggur mongko angenangono siro mau tiapa iku lagi berkor karena kaku apal hikmah tu hikmah iku ibaratun ketembungan ngani setiap lagi wa ila madha lan maring opo wa ila madha lan maring opo nukilah dan nukil opal lagi wakis lan madak nasiro biyakan al-lazi taqiyatal al-fali ing sa'akirini berdolak wahtaris lan romok lan berksa siro manin ikhtirori saking kebujuk bital bisa ti'amlamas mulama isu'i lawan pembelawure lawan piro-piro pembelawure piro-piro wong alim kakol faina syarwahu mengkosa penya'alana ulama isu' ala dini ngatas agama iku agama lu agung min syari syaitini tenibang alane bro-bro syaitan ini syaitan pemuti syaitan diwasitotihin kelawan lantaran mulama isuk iku yata darroju gawe lantaran soto syaitan ilan tizyak dini maring kecobot agama mingkulu bil kholki saking bro-bro artine makhluk oleh hada karena arai kalau Allah masuk agamu min syari syaitin walihada kalau ara ikilah fa'inna syarrohum ngalad dini agamu min syari syaitin walihada kalau ara ikilah kalu Allah masuk i agamu ngalad dini min syari syaitin lah masuk ilah senang senang dan takonin sebab Rasulullah kan Nabi sallallahu alaihi wasallam mensaril khalqi saking ala-alane makhluk aba mongko wegah kan Nabi. Wa qala kan Nabi Allahumma ighfir indau Allahumma ighfir. Allahumma ya Allah ighfir muka ngapura Tuhan. Karraru padha mulan bali sapa sahabat kali ngatei soal. Wala mongko le dawuh sapa kan Nabi hum ulama isu indahuhum ulama isu hum utawi syarul khalqi iku ulama iku kira-kira wong alim kang ulama hakat araf tamang ketemang wismati wasapa siro al ilma ing ilmu al mahmuda kang den ujo po ilmu al malmu malan kang den woto po ilmu wamasarul iltibasi lan inggon tangine seserupan wamasarul iltibasi lan inggon tangine serupa wa ila kalan iku maling awak sira al khiyaratu utawi pemilih di antara ing dalem yen to angen-angen sapa sira kinapsika maring awak sira patak tadi ya dijawab mongko sebab ana sapa sira bis salaf iklan ulama salaf aw tatadalla utawa sebangsa sapa sira hablil hururi
lawan tampare kejlomprong. Watasabbah lan serupa sapa sira. Watatasabbahu lan ngudi-ngudi sapa ngudi-ngudi serupa sapa sira fil khalaqi lan ulama khalaq. Fakuluma mongko disaben-saben barang irtado hukam bilang itu ing masuk masalah. Minal ulumi saking dua ilmu iku kodim daros ya teman-teman lebur opoma. Wama akabba kan orang rungkebi sopana sumnu soali ngata sima. Faksaruhu gen. Wama di barang akabba kang rungkebi ngata. Sopana sumnu soali ngata sima. Iku faksaruhu mongkuti akake ma iku mubtada undin anyar-anyarakan. Wa muhdasun lan kesehatan anyar-anyar akan. Apa soalan teman-teman isyahah? Apa kalau Rasulullah dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam badal Islam ghoriban wa say'udu ghoriban kama bada wa tuba lil ghuraba ing dawuh nyatani dawuh badha pertelo pal Islam agama Islam ghoriban halekang mumbor wasaya ujulan bakal bali apa Islam ghoriban halekang mumbor kama bada koyo le pertelo apa Islam fatuba mongko iku fatuba mongko di kebagusan iku lilu ghuraba ika dhe pira-pira wong kang padha mumbor padilah mongko dendewaken waman uti sapa iku lilu ghuraba pira-pira wong kang padha mumbor kala dhewe Nabi alladzina yuslihuna inda alladzina alladzina utul ghuraba iku wong akeh yuslihuna kang padha bagusaken sapa alladzina maing barang afsadah kang rusak sapa nasu manusa min sunnati saking sunat insu alladzina lan akeh yuhibbuna kang padha murid-murid sapa alladzina maing barang amatuhu kang padha mateni sapa nasu timah min sunnati saking sunat insu. Wafiya khabar yang lakukan dalam hadis akhara kamunya apa khabar hum ing utai dawur hum utai huroba ikwal mutama siku nawa kang podo kegiongan kang podo cecekelan bimakalan barang antum kang utawi surokabe iku aling atas yang mahal yang main dalam ikitin. Wafiya hadis yang lakukan dalam hadis akhara kamunya al huroba utai dawur al huroba utai dawur kang mumbro ikun nasu menungso kolilun kang idik solihuna kang podo bagusi sopernas benang nasi ing dalam atas menungso kasih kang ape man utai sopo man utai wong yubriduhum kang bendoakan ing man fil khalqi ing dalam makhluk iku aksaru luwi akeh min man tenimbang wong yuhibbuhum kang demen sopo man ing huroban man utai wong ulang ya goduhun kang bendu sopo man ing huroba fil khalqi ing dalam makhluk iku aksaru luwi akeh min man tenimbang wong yuhibbuhum kang demen sopo man ing huroba. Apa syaratan teman-teman jadi apa tilkal ulum mengkono-kono bila-bila ilmu iku ghoribatan kang mumbur bihai suyum katu kelawa sekilai jen sengiti sopo zakiruha wong kang nyebut ing ulum oleh dalikat warang mengkono-kono syarat tilkal ulum ghoribatan suai ruratul tilkal ulum ghoribatan kola disop asari imam asyuf yang suai rahmatullah idha ru'aita indah ru'aita idza ra'aita nalikane waru sapa sira al alima ing wong alim kasirul asdiqai kang akeh pira-pira kancara kabeh fa'lam mengko ngerti sira ana satemene alim iku mukhlitur wong kang blawur ya ana uta satemene alim iku nata kelan mengko sapa alim bil hakikan berkorokan hak abduhu mengko bendu mengko bendoaken mengkau bendoni sopa asdiko ing hak dan kodri uti kubab mutlakan kira-kira al-mahmudi kang den puji apa kodri minal ulumi saking buku ilmu al-mahmudi kang al-mahmudati kang den puji apa kodri ilang lada siro anak ilmah yang saat temennya ilmu bihala diaktibarika ikilah pemilang-milang kese pemilang-milang iku bikodri kodri al-mahmud minal ulumi al-mahmud
iku salah satu aksamin ana telu bebot dunduman. Kismun utai sak dunduman wa kang utai kismun iku malmumun kang den wodok pokoli luhu ketiga kismun wa kasih luhulan ake kismun wa kismun sak dunduman wa kang utai kismun iku mahmudun dan puja pokoli luhu ketiga kismun wa kasih luhulan ake kismun wa kulama kan kapan-kapan ono kulama kan kapan-kapan ono apa kismun iku aksaro akeh iku aksaro akeh karena mengkono apa kismun iku asana lebih bagus wa abdolah dan mengutong wa kismun asa tunjuman yuh majukan dan puji menjadi kismun apa mikharu tipe tiga-tiga kecukupan wala yuh majukan orang dan puji sopal fadil wong kang lebih wong kang ngelumi ngalehi ngatasi mikdarul kifayah wal istiqsa ulan ngatung-ngatung kakerting dalam mikdarul kifayah wauti malkur min aksam ikum mas ikum misu ahwalil badani umpah lo tiga badan ina mima kasih hati kue dene waras wal jamalilan bagus wan elok ini wami aku setengah saking ahwalil badan mau di barang yang dah bukan dan cacat, kang dan celok apa koli lu kiti kemah, wakasulang kesuan akemi. Kalau kau berhikoy dene jember, soil kulu kilan kangane pakar. Mau itu sama saking akwal mau di barang yang maju kang dan puji apa ikhtisau juga yang mencono finggal mah, kata dia mali kau yang nyerahkan itu. Ingat kata zero mengkosa temenannya akan berbalirakan itulah yang maju dan puji apa finggal takdir. Kau ditabdir iku badulun aran nyerahan wakas sejati dan koyo sifat kendel paina tahawuro mongkosak temene delaruk ngawur paina tahawuro mongkosak temene delaruk iku layuh maturat dan puji apa tahawur pihan dalam saja paingkana senacan ono petahawuro aniku min jinsi sejati saking jinsi kendel maka dalika mengkau-kau yang mengkau-mengkau badan al-ilmu tadi fakismu mengkau dunduman mengkau tadi dunduman al-malmum kan jenboto minu saking ilmu apa koli lu ketika ilmu wakasi ruhulan ake ilmu huwa ma iku perkoro lafa idata kau rafa idata mojud ping dalam ma bikin dalam agama wala dunyan orang dalam dunya ilfihi wasa temenikin dalam malah faidah tafihi doror utai kemaratan yahli butang hidup doror naf ahu ing manfaate malah faidah tafihi ilmi sihri kaya ilmu sihri wat tilas mati wat tilas mati lan ilmu kekuatan wan nujumi lan ilmu nujum bapak duhu mengkuti sebagian yang malah faidah tafihi ikulah faidah tolong faidah kemusus ping dalam ba'duh asmana bagus sahur umur ilan ngemakan umur Allah diwa kamu di umur iku anfasum lebih edini barang yang sakuhu kang yang likumi Allah sebab yang tariku terus yang sakuhu yang likuhu Allah sebab yang likuhu kang miliki ing ma sobal insan menusur ilaihi maring malah faidah wa idhafatun nafis wa idha'atun nafis utainani akan barangkan edi rupane umur iku malmu matun jenggot wa milutu sana sakin malah faidah telah mau diparang fikang ikum dalam abdoror putih kemeratan ya zidu kan nambai opel doror ngalamai ngatas barang yudon bukan tenyum opan nabu sakumene mafi doror ikhya suluh hasil ikhya suluh hasil apa mafi dororun mafi dororun yazidu alamai yudhan anahu alamai ngata sebarang yudhan kan dinin apa nusak temani ma fi dororun
iku yasulu hasil. Apa darar bihi kawan ma? Ini bingkoto iwatarin saking nekani hajat di dunia yang dalam dunia. Karena dalika maka satu menengkono ma yudhanu anah wiyah suluh bihi iku layuk taturah dan wiyawilah apa bihi kawan ma yudhanu anah wiyah suluh bihi bil idofati kawan dan cendeakan ila dorori mari kelaratan al hasri kang hasil apa doror ngan husaking ma fi dorori wa malkis menakuti dunjungan al mahmud yukang dan puji ila aksa hoyatil istiqsa'i kumoko maring katoge piro-piro katoge ngatur-ngatur kanten iku bahwa mongko utawi kismul mahmud iku al ilmu ilmu ngawarui billahi kan Gusti Allah Ta'ala abis sifat ilan kan ngobrol sifatnya Allah wa ta'ali ilan piro-piro penggani Allah wa sunnat ilan sunnate Allah fi khalqihi sunnat ilan tegese tindak lantai Gusti Allah fi khalqihi dalam mulutnya Allah wa hikmati ilan kabih caksanya Allah pitar tibil akhroti ing dalam urutakan akhirat malah dunia ngatasi dunia wainah hala mengkosat menikilah ilmu billah iku ilmu ilmu matlubun kan dan suklih ke ilmu lidati kohdati ilmu beritawa sulilan kohdati bahwa itu mengkobikan ilmu kira sa'adatil akhroti maring kebisan jalan abadul makduri Wabadul makturi utawi nyerahakan ing kemampuan bihing dalam ilmu billah tidak aksal jahdi tumo pemaring katoge kekuatan iku kusurun kang kacendak iku kusurun kang kacendak ngan hadil wajib saking radese perkara kang wajib wa innahu mangkosa temeng ilmu billah iku al-bahru segoro ladhi layu draku kang ora bisa ditemu apa gauruhu jerone bahar wa innama yahumu engkini ngubungi sopal haimu nawong kang podo ngubungi ngalas awak pilih hingga kase piro-piro kisike piro-piro kisike bahar atau piro-piro kisike ngilmu bilangi geng watrofi hilang tegese piro-piro pucuke ngilmu bilang kodrima kontiatnya barang yusiro kang den gampangaken apa mah lahum maring al-ha'im wa mahadha ora manjing atrosahu ing dalem arah-arahe ilmu billah sapa ilal anbiya'i para nabi wal auliya lan para wali para siunan biro peluang kang pada tu macam biro ending dalam ilmi alah bila bida roja dihim ingat asa beda beda ni betul derajat te ambia ilah diri ni bihis bihasa bihtilaf kuat dihim lawan milang milang ing beda beda ni kekuatan ni ambia ilah diri ni kata fauti takdirillahi lan beda beda ni terus dari Gusti Allah Ta'ala pihak ingin ing dalam akhir ambil takdir. Wahada utegi la ilmu billah wa ilmu iku ilmu al makmum kang din simpen. Alladzi la yusdaru kang ora den tulis. Alladzi la yusdaru kang ora den tulis. Aladilah sekarang dan tulis fil kutub ing dalam kutub kitab. Wayu'inu ala tanabuhi. Wayu'inu la nulung yang ala tambih ing atas yang ingatkan. Lahu maring. Ngilm al-maknun. Apa ta'alu mau bibina wa musyahadatu ahwali ulama akhrati lan ningali ing blogo tingkai berta ulama akhrati sama kaya barang saya atikam bakal tutup kopo alama tutup dengeri ulama akhrati halau dikilah kau untuk ta'alu mu'inan wa yu'inu ala tanah bujilah wa ta'alu halau dikilah kau untuk ta'alu mu'inan
iku fi awal amrin dalam kaitan yang perkara mayu'in lan nulungi ngalihi ngatasi tanat buh mayu'in ngalat tanat buh ngalihi ngatasi tanat buh fil adroting dalam adrot opal mujahadatu mujahadah wa riyadotulan riyadoh latihan atas fiatul kol bilan bersiapkan hati kata priwulan tugas yang mau berapa di kolam man ala ikin dunya adot hakim kilo-kilo samulai dunya kesabulan seserupan dan serupa batas sabulan serupa fiha ing dalam mujahadah fil ambiya iklan para nabi wal awliya iklan para wali liat tagi hadrat undang dipertelok minhu saking ilmul makmun likulis syari likulis sa'in kata sabi-sabi mongkang lumaku ila tolabihi maring nubri ing ilmul makmun kodri rizki kelan kira-kira rizki labi kodri juhdi ora kawan kira-kira ini melakukau kangelan kau teman-teman ini kan walakin lagi nakabini olono sumuki kumujud fihing dalam ilmu maknun anil ijtihad disaking teman-teman wal mujahadatu mangkutawi teman-teman ikum miftahul hidayati jadi kuncine tinggi dua Allah la miftaha ka'rono kunci kumujud lahaka dua hidayah siwaha sa'liani mujahadah wa amal ulu mengatul anakum tiblok-blok ilmu aladhi alati layuh majukan orang yang kunci minasat mengulum apa ilmu kita darun angin kira-kira maksud yang kami mendoakan wa iya mengkotawi ulum ikwal ulum tiblok ilmu alati aradna haka ngarapakan yang sunan ulum ifrutin ibadin dalam bila-bila perbu kita ya Paina fi kulli ilmi maka bisa mempersatunya di dalam satu-satu ilmu min min hasak ulum iktisaran utika jenna wa huwa utawi iktisar ikwal akalu kang lipitik bakti sol dan lankang mejono wa huwa di iktisar ikwal wasatu tengah-tengah wa stiksoan lankang ngatur-ngatur kaki waru azalikal iktisodi kang indalam murini mengkono-mengkono tengah-tengah lama rut carana penolak iku mujud lahu kadhe iktisad ila akhir umri tumo kemarin akhir umri apun mengkono sapa sira iku ahadha rujulaini salah siji wong loro imma mashulan ana kaune wong kang kumpul pinamsi kelawan iku wa imma mutafarrihat ana kaune wong kang kumpul bibari kamane sira badal farohi dalam satu sambung nafsi kasaking awairah wa yakan usaha sering awairah antas kalhila saking ketutung usaha posir dimakan barang yusli hukam bagusakan apa maghiroka ing salin siro kobla islah nafsi kain dalam satu ini menerakan ing adikro kobla islah nafsi kain dalam satu ini bagusakan ing apa waw nafsu iro Paing kun tamu kelamu sapa siri kol masuhula kan ketungkul binafsika kelan nafsu iro Kala tas tahil nongko cok ketungkul sapa siro Kau binafsika kelawan awak siro ini Kala tas tahil nongko cok ketungkul sapa siro Illa bin ilmi yang kelawan ilmu Alla dihuwa kan uti ilmu iku fardun Jen fardu akan ngalikan ada siro Bihasa binakan milang-milang ing barang yak tadi kan natati ingmat Opo haluka tingkah siro Wamalan barang yang tak lakukan kesambungan opoman minhu saking ilmu alladzi huwa fardun 'alaik fil a'mali kang durung amal adzza di kang pertelo kayane min ta'allumi sholati saking bibinau ing sholat ing bibinau carane sholat wa tahrati lan suci wa sawmi lan puasa Wa inna mal ahamu yang bisa dikang luya digati Allah di ahmalahu kangan burakat ing aham Sob al kulus kabin musa Iku ilmu sifatul kolbi Ngilmu neto kesiwati api Wa malam barang yuh matu kangen kujo Koma min hasaki Sifatul kolbi
Pamawan barang yuzam kang sing celok apa mah idla yang fakku orang rada di kapata sebab dasar manusia anis sifat bisa kena bersifat al-mahmud datikan al-mahmud matikan kebodoh bersifat mislul hirsi utawi contohnya umpani loba wal khasadilan drengki wal yakilan riyah wal kibberilan kumerdi wal ujibilan ujib wahwa biha wahwati misal hirsi wahwati wan dua piro sepadane piro-piro barang kang madane ing guru minal hirsi ahlihi wa jamu dari kau ti sikabe mungkon kono sifat iku muhlikatu kang rusak wa imaluha utaini ani akan ing sifat lumamun dari kutub tulis minal wajibati ma'ana istihalmi nah sabtu sani wa ihmal wa tawini ani akan ing sifat lumamun mal istighali satu sartone ketungkul bil a'mali kan berapa amal zahir ketika bertelok iku yudohi itu apa minal wajibat wa ihmaluha minal wajibat dikanti ala suat wa ihmaluha ma'al istighol langsung bukan ma'an al istighol ma'al istighol bil a'mali zahirah iku yudohi nyerupani apa ihmal al istighola ing ketungkul bitola izahirul badani kelawan belonya ing zahir badan nginda ta'azin alikane tompol orofil jorobi kelawan kudikan wajah mamilan piro-piro wudhu wajah mamilan ing watahawa itu gampang diikrojil maja diklawan ngetoakan ing babone penyakit diikrojil maja diklawan ngetoakan ing babone penyakit bilfas diklawan cantuk wal ishailan kelawan urus bisa ngetoakan barang sinan wadkan wahasawiyatul ulama'i utai asor-asore bilo-bilo alim iku yusiruna isyaroh sobah sawiyatul ulama' bil amali kan betul amal adzoh dari kan berjaya. Kama yusiru kalau isyara soko at-tarqiyah bila-bila wong kang lungguhan ing dalam jalan minal aktif bayi saking betul tapi ditilain kelawan blonyoan ditilain zahirul badani kelawan blonyoan ing dalam badan Allahumma la ahsa tu tawi wa tu alim dan ahsa tu ayu sirna ora isyarah sapa ulama ila akhir illa tidak dhil fatina itu awan nuci akan ibadah waqad imawati syah syar lan ngetok ing piro-piro waqad imawati syah lan ngetok ing piro-piro pokoke kaelekan di esa di mana bikin lawan rusak ing kelebihan goncuk oleh mawari disyar wakol ima hori siha lan betul inggon mancepe mawari disyar sehingga kol bisa ing hati wai nama faza'ah yang kesin ngake-ngake akan sebab aksruna ilo biwakan ake ilal amali maling betul amal azal ketika bertelok antar berlalu bisa tidak membaca hati. Bisa bulati amal jawari hikono tertungkul ya berkira penggawainya berkira wongkang. Oke. Bisa bulati amal jawari hikono gampangnya berkira penggawainya berkira anggota abadah. Wastis abi amal puluh bilan angele kira-kira ngamal berkira hati. Kama yafzi ukoyole blonyoi wainama fasya ini sini agak-agak bumi
Sapa asal agak ulama ilal a'mali mari betul amal agar ikan bertolong mantat hilu puluh bi ajo saking pucat menutu ati bisuhlati amal sawarihi kono gampang ya biar penggawainya anggota biar anggota badan pasti abi amal kulubi lan angele biar amal juga ati sama yang ziu koy oleh agak-agak ila ila idzohir maring blonyoi ingkang zohir ila ila idzohir maring blonyoi anggota kang zohir sopaman wong yastas'i bukan ngumbe sopaman syarbal adwiati ing inuman tombo almarroti kang pahit ya zalu mengkorot kisir ing sopaman iku yat abu kangelah sopaman fitila ing dalam blonyoi waya zidu lan tambah-tambah filmawati dalam piro-piro babone penyakit kata ada doa kulam dati tegel-tegel bihi kelawan opal amrod kata doa kata ada doa kulam dati tegel-tegel bihi kelawan mandastas itu opal amrod udhadolo ingkuntang kelawan sepersil ikumuri dan kangarpakan til akhroti maring akhroti Kali barang kamu pinginnya jadi maring selamat bahari banyak terkam layu minar berarti bagi kerusakan. Al abadi kan bosso sak awas. Sekali mau kau tunggu sobi siropi ilmu hilali. Lawan ilmu nebu bilat al batin atikan batin. Wa ila jalanan bani ing hilali batina. Malam mengat sebarang fasol nahukan merinci isun ingma siropi ilmu hilikati. Ing dalam kitab ikhya kang mertelakan piro-piro pekerti kang rusak. Semayan jaru, makon uli dati ketarik. Semayan jaru makon uli narik. Jika kelas siropo zalika, mengkono-mengkono istighol. Ilal makom mati ngarim bebel makom al-mahmud dati kang yang puji al-mahmud dati kang yang sebut. Firupu ilmu jati dalam sepatutnya kita tidak tahu itu akan dua-dua pakar tika yang mengatakan lama halakah kau mesti. Nah, kalau dalam kuasa tenang hati itu dan baru kali dalam kokol nazumum inal nazumum misking barang kami jadi waktu intal anak kita kebat apa alat firman Tuhan di dalam kasih. Kalau ardu ke itu intal kebat-kebat. Ida faroho intal mangkota kebal kokolot fil mahmud dikelawan kang jen puji wal adu di bumi ibida nukian nalikan jen bersih apa alat nilasasi saking suket nabata mangkot cukul biha ing dalem alat kok asna fuzati piro piro warnane pedagang warroya inilan piro piro wawang ilam tafroh ilam tafroh mengkulaman burung rampung waroyahnya beberapa wangin wa ilam dakdoh lam rako bersopo siro min dalika saking mengkono-mengkono hasis lam tambut mengkola cukul apa dalika mengkono-mengkono asnah bujat ala tas tahil mengkocok cukul ketungkul sopo siro kiburu cukil hatika bila-bila kutukai lasia mengapa manih di zumrotil holki di zumrotil hati menjalan dua manih makhluk wafi zumratil khalqa ikum dalam golongan makhluk man utai wongkot koma antum menjumeneng sopaman antum menjumenengi sopaman bikan kurutu kifayat wa inamah lika nafsi mengkosa temani gue barusakan yang awak gue niman ikut lima yang dalam barang jika ikulan masolahku bihan ikulan masolahku berihi utai